Mbak ekspresinya Mbak. Sudah pakai baju renang guys. Dan gak sabar. Gak sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Belum deh dah. Tepuk tangan. Lah kan? Senang. Jangan keras-keras nanti dia Pelan. kaget. Ini. Pelan-pelan Tan. Ini. Jangan dikakap ya. Ore. Pirang ember kok ki manduk. Godhokno. Iya mbak ibune. Nganggo bebek, Pak. Hah? Nah, ya gitu. Iya. Wih. Ini bebek jajal iki. Bebek kuning Kakinya iki. seperti itu. Bebek ning lemari lho. Bebek. Iya gitu. Senang. Ini tadi pakai air hangat, guys. Terus digodhogno banyu wala sak tembor nek godhogno. Lebih aja Duk ya. Kenapa nggak pakai water heater? Karena water heater kuwi cara mono ki Airnya terbatas. airnya terbatas. Jadi kalau semisal godhog piring ngono iki enek koyo maksimale ngono ki lho Mbak. Jadi koyo engko panas terus kok akhirnya gak panas. Nah, ngono ki lho Mbak. Jadi kesuwen. Cepet godhog. Jadi bebek Ini bebek. Ya, lihat. Dari sana kelihatan. Kelihatan. Ya Allah sesuatu Mbak. Tapi enak wong-wong ngono ki nek atasnya dilebep Mbak. Dilep-lepno jare. Jadi Kuwi kan oleh profesional. Aku kan gong profesional Pak. Kok mundur, Mbak? Ben tok kok ndekne ben menikmati. Iki kolame Jessica, punya anti Jess ini. Terima kasih Mbak Jessica. Terima kasih ya. Iki ki ora Iya. pelampung sing digone banyu, Pak. Lah nanti. Iki emang ndekne sofa duduk tapi modelnya pancen ngene iki. Oh Dari alah. pemanasan ngono. Berarti gak untuk di air. Jadi nek sing di air mungkin nih sing iku lho Mbak Sing iso dimasukno kaki. Tanggane iso masuk. Jadi ndekne iso kecipak-kecipik. Terus gak usah pakai ini. Nah, wis taruh sini aja gak apa-apa tante, taruh sini aja wis. Sip. Coba tengkurep kin. Bisa enggak kin? Nah, sebentar. Ini berarti ndekne wis pengen ngene, guys. Kudu pelet. kudu mbek mbok Aku nah, aku metu ya iki golok kome. Yo yo les. Nih. Iya kaki gitu ya. Iya kakinya gitu sayang. Ini Iya. bagus sih pakai. Ini tak pegangin dadane tok. Iya. Kakinya jejak-jejak gini ya. Heeh. Ya itu ngelangi dulu, ngelangi. Ngelangi. Lah apa jenenge nek gak ngelangi? Oi. Lucu. Iki lho ndek neng jaluk iki yo. Ya biar ambil. Gaya kata. Nah, iya. Ya udah kelamut lho. Kelamut lho dah. Boten. Nih. Iki marah. Ayo kin. Kaki ngelangi kin. Kaki kin. Kakinya kayak tadi. Dene kudu tangi. Kamu berarti sudah bisa di baby spa kin. Iya, wis iso aja nih, Mbak. Ini kapan-kapan mari kita coba ke baby spa lagi yo guys yo, karena iki menghilangkan memori Ndek Nisa. Soal soal ya Allah. Ya Allah njaluk mlaku ya Allah. Ya Allah. Ki narae. Dek 7 bulan tapi kowe iso jangkah sikile. Ini. Weh. Wis ngono kuwi klamut ngono. Ya Allah. Dek apa? Gak kayak ning kasur, Dek. Dek apa ngelangi? Kamu jangan itu, jangan apa Mencolot. Jangan mencolot sayang. Jangan lodeh. Jangan menir. Iki perjuangane onti nemang lho ya tak Miber kin Mas Sam kin. Ngene nah weh. Mboten, Bu. Kan iki dipompane ngangge pompa tambal ban ngoten nika. Alah. Tak kira pikirku ngene lho nduk mang cis. Nggih lempok Bu nek ngoten niku mengke. Berarti sama tepak kene nduk bajing ngono mau. Nggih. Hebat pengarepe.
Walah perjuangan tenan ya, Nduk ya. Perjuangan. Halo. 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 Iya, kakinya Senang. gitu ya, Iya. kakinya gitu ya. Iya, kakinya. Ya itu namanya ngelangi gini. Iya, kakinya gitu. Bases ke lo, bases. Basis kenapa? Telepon. Basis telepon. Ya udah ngangkat. Dokumentasi ya, guys. Kenapa? Basis. Ya. Pengen rah bae. Pengen renang gitu, Mbak. Malah tapi dia ini gak gelem yo diarahkan. Ini pengen Karepe dhewe. ayo maju mundur. Ayo. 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 Mesti mbek dilat-dilat sithik kamu kok. Nek mbek dilat kok kandhane ya. Seger nawakan ya. Iya. Anget tok guys iki guys ini. Ya Allah Gusti, Masih mencolot terus Ini enggak ini. kamar, Dek. Ini enggak kamar. Dia ini pengen gayane Wis kayak bal. artis. Iki delok, Mbak. Kamerane nek pira iki? Kowe Iki gak bisa. video Video call, Mbak. Gitu loh. Video call, Mbak. Wis kayak artis. Saudara 3, 4, 5 Mbak iki. Ini bolanya dibuat Dede ya, Kin. Ayo Kak boleh. Gak boleh. Untuk masuk ke dalam Awas masuk. Bibirnya masuk. Mbak ini telepon itu. Lambine kena sak kina. Lah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Kayak kupu-kupu Mbak. Tantenya apa diciprati kabeh. Nggih, Nak. Boleh senengnya Cah. Senengnya Cah, Masya Allah mau. Pokoknya kalau gaya. Ada sini. Ada. Loh, sik. Aku iso gak mbok fotokno dhewe ngono ndekne. Maksudnya aku ben gak usah melok, aku yo njaluk ngono kok tak dekek ning Instagram ndekne aku tak rondok ngene lho, Pak. Sik yo. Ini untuk PR. Sik yo. Sik aku iki tak colok yo mean yo. Iya, Sik, wis siap yo. Ngomong sik yo, sik yo. Dene mencul. Ayo cepet, Pak. Ayo, Pak. XL, Pak. Background-nya sing apik yo. Nek gak ngene umpak. Umpak ngene umpak. Ngono, ngono. Sik apik gini. Sebentar. Kocok gini loh, Mbak. Ben ketok ambilane. Nah, nek XL rapi. Ngene yo. Sik. Kosek sabar. Sabar. Wes yo. Aja dipangan. No. Iya. Aku mire. Kan tukang ngene iki, Om. Lompat-lompatan. Nah. Awas, Pak. Di, terlalu. Anak cantik. Ya Allah Gusti. Rasanya kurang adoh. Yo kosek sabar. Aku ki yo wedi atau Lara. Sabar. Kok mire ayo. Anakku cungkel kok yo. Rambutnya jeprak-jeprak. Ya memang butuh waktu ya, guys ya sebentar ya. Ketoknya kopiar nek adikmu ning kene kabeh. Kopiar. Sik yo. Adik. Lile kok. Adik. Wah. Adik. Anak cantik. Anak cantik. Ini. Ini bener rada. Yo kosek to, Pak. Aku ki wis mojok ki lho. Wis. Nah. Nah, ayo. Kina. Ayo. Adik. Tenang ya semuanya ya. Satu. Tenang. Dua. Sik. Dene tak mundur nih. Aku apa tak colok ya. Yo lagi yo. Ayo, sudah? Ayo neh, Pak. Apa siapa lihat siapa? Iki kok tak edit kok iso? Ya, jangan dimakan. Iya, nganggo snapchat kan. Tangan ilang ngene iki iso. Iya. Tangan ilang ngene iki. Yo, iki masalah engko sik neh yo, Pak, iya nek iki ngene yo. Aku trauma. Mbak pales. Alhamdulillah rabbil alamin. Wes sebentar lagi sudah, terus sudah. Mandi. Jangan melet-melet toh, Dek. Kamu yo Jangan didilat-dilat. Dek ini Mariunan ta. Dek ini kan wes. Loh, oh lunjak bereng kok Dek, Adek, sini lihat sini. Walah. Adek, si pagi. Ya Allah. Iya, jajal. Tangannya sing guri ae, tangannya sing ngene ngene. Nah, yo. jajal ilangane. Sik, Nduk. Wong Dekne yo kudu sulup ae kok. Ora sah foto. Ora sah foto. Wes ayo Dek. Adik, Inara ini.
Kinaranya apa? Kinara. Anak Amkin. Terus Pak aku selempoi Pak. Wis ana sing apik purung Pak. Wes pekno sabun mbek sampo. Ayo sampoan dulu. Gorene sampun aku tak yo melok Agus ning kene sisan. Enak kok enak. Anak sing apik. Enak. Piro siji? Aku dibilai deh. Kok Ora aku modele. Foto cekrek sitok tok sing diupload. iki yang gabel kan. Apa? Didelok apa? Mama. Jole, iki rahasia umum. Mbah, kok sik yo ben gawe Facebook. Mbah, Bali langi. Sik, Mbak, apa nggih Facebook? Engko nang yi. Iya, ya wes ya. nggih. Ya Allah Gusti. Cantik ya, Model iki kok ora gelem sik ngono lho, Nduk. Nduk diem dulu gitu lho. Kowe tak ono sampun ene. Ya Allah Gusti, bocah kok. Wis diem ngene wis. Iki lho sampunenya. Nanti. Tenan ya iki yo ning Baby Spa wani ya kini ya. Ya kini ya. Iya. Apa gara-gara senengane itu lho, melet-melet ngene iki terusane. Jare. Lho, ya Allah. Ngono iki piye? Ya Allah. Dekne mau dipangkui pengene Mah nyemplung. ndek niki roh dhewe mbak Pengennya nyemplung, Senengane Dek. ra kathah ambek banyu iki. Delok. Tapi nek Udah, Baby ini Spa udah, tek udah. emoh. Sudah 15 menit kok, sudah. Sesuk Padahal agak 10 menit. Lagi 10 menit iki padahal. Lele. Suwan-suwan yo keseruan. Ya Allah, Dek, iki ngadeg dhewe, Mbak. Astagfirullah. Delok. jangan dulu, Nak. Jangan dulu, Ya Allah, Nduk, kowe iki cek bayi, Nduk. Kamu iki masih bayi lho. Wis diem. Kin iki baju renangnya jek enek setengah losen kin sing ro dienggo yo kin ya. Ya kin. Besok lagi di bibir, Nduk. Seminggu pisan ngono lho. Nah, iya. Seminggu ya Allah Gusti iki narai piye lah cara ya Allah Gusti kin. Sik kan. Mbok kin. Pola matek iso koyo ngono ya. Ninai. Ya Allah. Ninai. Masya Allah cantik. Masya Allah cantik Ninai. Kinara? Mana namanya Kinara? Itu sampo. Sudah. Halo. Antipal di sini, Pak. Antipal di sini, Pak. Masya Allah cantik. Masya Allah cantik. Pokoknya password Masya Allah cantik ini kecil. Udah yuk mentas yuk. Sudah lama yuk. Sudah. Sampun. Lek, Lintan, anduk lek. Anduk lek. Ninoi. Ba. Masya Allah. Berdiri. Iya. Ayo mandi. Mandi. Ayo Nduk, mentah Nduk, wis Sampun. Wes, Hore. tak bilas dulu guys ya. Nanti dilanjut lagi. Mau pulang guys. Makasih ya untuk hari ini ya. Sampai bertemu besok. Sehat selalu. Dijaga kesehatannya. Berapa atraksi, guys? Oh, ngono. Iya, Dek. Nek dicekeli mureng-mureng, nek dicolno Dene ngono terus col kuwi, tangan. aku wedi ngono ning geblak. Nek Tapi dicekeli iki nek tak emah. cekeli mureng-mureng. Rek, adik. Deklak, teman dia joget. Tapi dia iki langsung col tangan, Mbak, maine. Langsung ini Dek. Cak iki. Astagfirullah. Pulang dulu. Hati-hati ya. Hati-hati, Mbak. Hati-hati. Bye bye. Ma. Bilangnya, Ma.
Waalaikumsalam. Ma. Iki loh dibelikan ini sama Onti, sini pinjem. Ya Allah, terima kasih Onti. Iki padahal aku wis duwe rencana tuku iki, wis tekok salwa, wis bener-bener tak dekek ning keranjang kuning ya wae yo. Malah alhamdulillah wis langsung ditumbasno Repa. Padahal aku yo gak enek besuni-besuni karo Repa, guys. Tapi Repa ki FYP-ne TikTok ki ape padha karo aku nduk wa. Dadi ki ndekne semisal kaya apa sing dienggo kinara ngono langsung di check out, langsung ditukokno. Mama. Makasih ya, Pong. Muga-muga rezekine tambah Amin. lancar. Amin. Amin. Aku cek muanget banget sampai ibu-ibu sini gak anak cek merangkang nih tangan. Walah kuwi. Sumpah aku dulu aku menangis besesek Mas. Lah aku nuangis sih malah aku ndelok kinara walah hatiku rasane. Ngono kuwi wis ketemu poro nduk wonge. Mbah ora enek berita lanjutane. Maksudku ki nek ndekne ki ora iso ngopeni ki mending dititipno nyoto-nyoto dititipno ning panti asuhan ngono lho. Maksudnya kan terjamin keamanane. Apa nek gak nek menawa tanggane nek sing urung duwe anak, heeh sing iso. Tapi dadi bocah sukses ya nduk ya dadi ngangkat derajat engko wong tuane sing buakku engko iso diparani neh dijupuk. Kowe iki anakku ngene-ngene kan ya enek ngono kuwi. Akeh. Enek cerita nyata anu kuwi enek. Iya. Wis apa ngerti aja dibuak bocah di rezeki dhewe-dhewe kuwi mono kuwi. Wis apa titipan saka Gusti Allah, bocah ra salah ra apa kok dibuak ditinggal cara tinggal ning ratane brangkang-brangkang ngene lho Pak, sampean nyebrang rono marani wong. Kuwi jenengan roh saka storyku sing tak bagekno kuwi. Aku terus delok ya, Nduk. Lah iya, Mbok terus ki awan-awan bocah loro nganggo jilbab ngene iki, yo ya ibuke dipasrahno total. Wis pokoke nganggo tanda tangan wis ora bakal nganuni ibuke wis dipasrahno ning panti, wis berjanji nek pokoke sampai meninggal ora usah dikabari karo sing di panti. Ndang tega lho, Nduk. Bocah wedok-wedok loro lho, Nduk. Kuwi padahal mbok lho. Mbok iki nek nglairno iki totoane nyawa lho, Ndah. Sam kok iso ngono lho, aku ngatek ya Allah. Ora wong-wong ngono kuwi pikirane piye yo wa. Bocah maksudnya iki wong tuwa dibuak sembuh. Oh gak, maksudnya yo bener sih kene iki gak ngerti yo. Apa yang maksudnya iki ada masalah apa atau mungkin masalah ekonomi dan lain sebagainya nih, tapi iki perbuatannya itu gak bisa dibenarkan ngono lho. Iya naik di atas. Terus ngene lho, Nduk, terjadine iki mikire ngene lho, awake dhewe iki ngene. Aku pamane yo gua Mbah Yi tak kok ning panti terus aku tanda tangan. Pokoknya nggak usah dikabari kalau ada apa-apa Mbah Yi. Terus waktu ketika Intan sama Mbak Indah aku dikok ning panti terus aku piye ngono lho, Nduk. Mikire ki ngono. Kan ngono. Iya nanti Pak. Kamu tuh belum boleh kayak gitu, Dek. Wes beno wes ben. Bulan. Kuwi nek mbok anu ki ora anu. Apa Nduk? Lah ya mbok penggak ki ora iso. Ngene iki regane piro, Bang? Murah Bang ketok. Iya kan 30 gram. Kayak 30 nih 40 pokoknya sailengku ya kuwi. Sak akhirnya dadi 37. Iya. Ki dadi ki koyo ngene iki melatih motorik, guys. Aku ngerti sing dokter kuwi lho. Kuwi lare pakira ya kuwi ngono. Iki tapi kakean banyune, guys. Aja begendong, Bu. Iki mbok buang sik sediluk wajane wa, sithik. Mbok buang sithik jane wis nanti ae kamu ndang makem keju. Kalau nenek gacoan, nek mbok pakem. Soalnya iki salwa aku seneng sing ora betah gendong. Apik ngadeg ya, Nduk. Oh, ora betah. Ditimbang-timbang iso betah. Yo ngono kuwi diklekarno wis. Lho. wis kudu mencolot lha mang ning kuwi roh dhewe ning kolam renang mang emoh iki. Emoh mentasi Dik mang iya iki. Aku dipancal-pancal Dik mang di belakang kamera mang. Ini. Enek pokoke iki Dik niki. Carane ki enek ngono lho. Acukno wa. Nek jebol ti, mbok 35.000 ti. Nek jebol iki ngumbah sak kasure ti. Wis ki didolani karo adik-adikku kendilan, guys. Masyaallah, karo ibu juga. Ibu wis suwi banget ora rene. Biasa bapak sini ya? Iya, aku isuke tak haji. Terus lama nggak di sini kok. Suwi kan. Esoknya jam piro jenengan? Jam 8, Nduk. Hmm. Ada ngene batine.
iki wong iki gawene rere tapi ra digendong aku mungkin ngono. Iya. Aku sing berkin kok jejekane iki marah Jejekane mau jejek jejek. Makan jenengan ojo Duduk kene, duduk kene, duduk kene. Nah, Nduk, iki kandhane kakean Nduk wis percaya Mbak Endah kuwi buak sithik. ya Allah. Buak sithik. Ini koyo numpak jalan. Piye? Mamam sak keluarga ini sehat kabeh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo, ayo. Mau dene mau. Gak cocok. Gak cocok. Dene nek emang gak cocok emang kaya ngono. Dadi mau diterusno. Dan dene memilih untuk ngadeg-ngadeg terus col tangan. Jangan Dek. sik dok sabar. Ayo, iki ngosik Dik. Apa mlakune ngosik? Yo mau Titi, aku yo kesuwen Aku yo kesuwen Titi. Yo kesuwen. Masa ada? Iki udarane. Wes guys, gitu dulu ya kontennya. Wes pokoknya terima kasih untuk hari ini. Donga-dina muga-muga diparingi segala waras panjang umur, rezeki ingkang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Saya lagi sakit dan diparingi sembuh. Pejuang garis 2, semoga nanti diparingi momongan sing soleh-soleha, sesaged ngangkat derajat wong tua, sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Kita pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Cus. Ibune tak gimana HP-ne di banting. Dadah gitu.